Lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawiya gelar ira wang ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ning ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringosing ular geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalengkara aku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki